Oke, wis. Berarti rene awake dhewe bismillah diniati golek oleh-oleh ngrungokne. Nek wis sampean kok moleh gawa oleh-oleh, baru ada komitmen yang muncul, ada niat yang kau tanamkan di dalam hati, nglakoni apa sing wis dadi oleh-oleh. He, burun. Sapa muni insyaallah mau? Aku wong Jawa duduk wong Arab. Insyaallah kuwi ngambang ganjaran gak dosa gak. Nang dhuwur gak nang isor gak. Insyaallah ki 70% saiki gawe ngapusi wong. Garangan wati. Soleh solehah. Alhamdulillah. Amargi katitik ngantos dalu niki Gusti tasih nduduhaken rasa tresna welas saha asih dumateng kita sedaya tanpa adanya campur tangane Allah. Nek gak ono campur tangane Gusti Allah, aku yakin wong seminde mandi kabeh tidak akan mampu Anda menggerakkan kaki melangkah di tempat yang mulia ini. Anda sholat, sampeyan durung sholat, Allah tidak pernah berhenti memberikan hidayah kepada kita apapun bentuknya. Sampeyan gak tahu ndonga nang Gusti Allah, Allah gak tahu ngendek rezeki nang sampeyan. Sampeyan mungkin dinane iki lali gak syukur karo Gusti Allah, Allah pun juga tidak akan berhenti memberikan limpahan rahmati dumateng panjenengan sedaya. Saudaraku, kehinaan manusia, dhaifnya manusia, khilafnya manusia sungguh tidak berbanding dengan apa yang Allah berikan kepada kita. Ibu, Bu, Pak, sampeyan sedina iki mau syukur nang Gusti Allah ping pira jajar? Halo? Bu, jenengan sedina iki mau jajan muni alhamdulillah atas limpahan rahmat taufik hidayah maunah sing dibarengnya Allah nang sampeyan. Seberapa besar Anda hari ini bersyukur kepada Allah? Halo? Aja menang. Ayo kita berpikir sejenak. Inilah ketimpangan manusia. Gak sumbut antara rahmat Allah yang diberikan karo syukur meneng Gusti Allah. Durung ana apa-apane. Parimu dukul lah gak Kang? Parimu sik dukul toh? Sampeyan gak sholat, sampeyan gak donga, Allah sik dukul nih parimi sampeyan. Jagungmu ya untuk tandur sik dukul jagung. Warungmu karo Gusti Allah ya sik dikai rezeki. Padahal Anda lupa lale karo sing ngekeki dalane urip awake dhewe. Ayo, tidak ada istilah terlambat. Luwih becik terlambat daripada tidak sama sekali. Lewat majelis yang mulia ini, bismillah, ayo kita sampaikan kalimat syukur kehadirat ilahi Rabbi Allah subhanahu wa ta'ala bikaulina alhamdulillahi rabbil. Gue kayak lambine dong. Halo? Gue kayak lambine dong. Gak tembus nang atine jenengan. Sing dibiji karo Allah, yang dinilai oleh Allah
bukan syukur bilisan, ning syukur sing tembus doa. Understand? Understand? Oke. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sing nomor loro, Ibu, Pak, awake dhewe urip nemlumai bumi mengkerping langit. Semua ini mergo ana sebab musababi. Nalika Allah gawekne swarga kanggo menungso, itu juga karena asbab. Ketika Allah Bismillah. Gak apa-apa, sedaya merapat. Ning gini, Bu, tendiki, mboten napa-napa. Tendika tesih kosong nika, ten wiki. Pingging. Bismillah. Muga-muga tondo-tondo mudune rahmati Gusti Allah. Allahumma amin. Manusia dilahirkan di muka bumi bukan berarti tidak ada sebab musabab. Ketika Allah membangun surganya, Allah gawe nerokoni. Ketika Allah gawe bumi langit jagat saisen-isene, semua itu ada sebab lantarane. Sing dadi lantaran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Halo si pada bingung si. Aku curiga sampean bingung mergo udan apa bingung mergo nyawang raiku? Aku gak iso bedakne. Halo, aku gak iso bedakne sih. Bingungnya sampean bingung udan apa bingung nyawang raine gendek? Halo, loro-loro nih. Ya wis, bismillah. Ngeten. Nek kula matur, lahir jagat saisen-isene karena adanya sebab salah satu manusia. Laulaka ma khalaqtul asya. Kalau bukan karena engkau wahai Muhammad, aku gak nglairno Adam. Swarga ya gak tak gawe, neraka gak tak gawe, menungso gak tak cetak, jagat gunung saisen-isene kata Allah tidak akan pernah saya ciptakan. Mergo dumadine kauripan ana mlumai bumi mengker ping laing, lahire sing nyata lan sing gaib asale teko Nur Muhammad cahaya ro peh dampet karek nerus ning ngono gak gelem to ya. Ayo sering ke sana mulai ya. Awake dhewe jajah desa Milangkori Tulungagung 2 tahun bro ya. Jamaah paling akeh bengi iki ya. Alhamdulillah. Biasane 3.000, 4.000, 5.000, iki 10.000. Allahumma shalli ala Muhammad. Paham nggih? Pancen Gusti Allah lagi miwiti ibrik-ibrik, miwiti cegloke tirta wening. Di mana-mana sudah terjadi kekeringan. Trenggalek 3 kecamatan kekeringan.
Lamongan kabeh sambat padha bingung banyu. Gresik pesisir kabeh padha bengok-bengok nang Gusti Allah njaluk mudune. Tulungagung gak atik salat istiqaq wis mudun. Wis mudun. Nggih napa mboten? Berarti Gusti Allah welas karo wong Tulungagung napa mboten? Gusti Allah sayang karo wong Tulungagung napa mboten? Sampeyan syukur dilairne nang Tulungagung ki sampean kudune matur suwun. Ngoten nggih. Mergo Tulungagung ayem tentrem. Heeh. Ngoten nggih. Tulungagung ayem tentrem mulya lan tinata. Ayem manggone nang ndi? Tentrem manggone nang ndi? Pinter sing gawe slogan iki. Bener. Untuk terciptanya mulya lan tinata, kuncine atimu kudu iso nomor loro yen wis menungso atine iso ayem, menungso atine iso tentrem, baru akan tercipta mulya lan tinata. Paling wong Tulungagung kayaknya sing godak jelas nih ya. Nggih. Halo. Halo. Bro. Terus nggih. Iya wong urung ngaji sih aniki. Wis ayo awake dhewe rene kok niate golek ayeme ati, tentreme ati, nek urip mupengin mulya lanti tinata. Bismillah. Iki aku demo ki gak roh. Awake dhewe teko jam pira iki mau? Aku jam 3, dirimu jam 4 kurang 10 BN. Iya. Nek tak aku ki macaku kon aku ki sing goblok apa tulisane sing seni ngono lho. Lah aku tak kira nek tulisan Arab tak waca teko kono kok gak temu-temu ya. Wah, goblok panjane. Lah tibanya basa tak golek teko kene ketemu ngaji bareng dan sholawatan wah koclok aku panjane. Gak iso ya Allah. Dalam rangka HUT RI kemerdekaan yang ke-72 di bersih desa dan suran serta gak roh ketutup kirikku pameran produk-produk rakyat ya wis mana wis ayo saiki ngaji ya. Sampeyan rene niate nyapa? Yo sampeyan rene niate napa yo? Ngaji nggih. Pak jenengan padha nggih. Sampeyan rene niate gak ndelok basar ya. Leh, mergo ini Anda sekali melangkah 2-3 laut terlampaui lah ngono to. Sampeyan rene mau niate apa? Engko gak delok basar. Nek aku yakin niatmu rene delok basar sik lagi ngrungokne. Engko gak ngono jangan-jangan. Wis gak apa-apa. Sampeyan mau bengi ratan iki. Sik dhisik aku ke jam 3 wis tawaf ning desa kene. Arep munggah panggung aku ngombe digekne mie karo bakul pojokan kuwi karo teh jahe paling wong ya ora roh nek sing ngaji raine gendeng sing tuku ngono lho. Dadi ngono ya. Wis Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Ayo ditata niate nggih. Mumpung durung awake dhewe telat ngoten nggih. Rene bismillah ayo diniati ngaji Bu nggih. Ngaji ki besok sing dadi sangu matimu. Ngaji ki besok sing dadi oleh-olehmu, ngaji besok sing dadi tanduranmu, ngaji besok sing bakal nyelametne uripmu, ngaji ki sing besok bakal mulyakne sampeyan sowan dumateng Gusti Allah. Ngoten nggih. Mulakno awake dhewe belajar urip sepisan ayo diajak ngaji ngoten Bu nggih. Ning perkara ngaji kuwi nomor 26.
Sing luwih penting bengi iki ayo golek oleh-oleh ngrungokne. Halo, Pak. Bengi iki awake dhewe golek oleh-oleh ngrungokne. Nek sampeyan mulih gak gawa oleh-oleh percuma aku ngomong. Nggih napa mboten? Betul atau ndak? Tolong Anda bedakan ketika Anda ngrungokne kiai-kiai wong waras-waras. Nah aku kan wong gendeng kan kudu sampean kudu iso bedakne. Nek sampeyan negani pengajian kiai mungkin tidak ada satu pesan-pesan yang sifatnya ndadekne mantepe atine sampeyan, sing sifatnya kena kanggo sanggune sampeyan, paling sampeyan teko ngrungokne bareng-bareng mulih wes hablas angine mulih gak nggawa apa-apa. Nggih napa mboten? Nek sampeyan ngrungokne gendeng kudu leh luru-lurune. Ngaji penting napa mboten? Sing luwih penting napa Pak? Ngaji penting napa mboten diajeng? Sing luwih penting oleh-oleh menungso ngaji iki luwih iki jane nek wonge pogak to ya. Lah ngono kok meneng kabeh. Halo. Ngaji penting napa mboten? Sing luwih penting oleh-oleh sampean ngaji kuwi luwih penting dulur. Ayo dirungokne. Ngrungokne pengajian penting napa mboten? Sing luwih penting oleh-oleh sampean ngrungokne pengajian iku apa? Iku luwih penting. Wis, tak lanjut nggih. Salat penting napa mboten? Salat penting napa mboten? Sing luwih penting oleh-oleh menungso nglakoni salat kuwi apa? Ini berbicara hakikat. Halo. Zikir penting napa mboten? Wiritan bro. Wiritan penting napa mboten? Sing luwih penting oleh-oleh menungso nglakoni wiritan, oleh-oleh menungso ngaji, oleh-oleh menungso salat itu jauh lebih penting. Nggih napa mboten? Saiki ogak kok. Sekarang tidak. Islam menungso akhir zaman iku Islam sing penting karo pokok, sing penting pokoke sing penting pokoke sing penting zik pokoke zik. Perkara oleh-oleh ndak pernah ada di dalam benak Anda semua. Nek nitik dawi Gus Dur iki sing darane wong Islam ngajine syariat padahal syariat ngapusi. Jubai gendeng iki ngapusi Pak. Ojo dupeh pas aku kalungan serban gawe jubah terus aku ki wong sampurna wong apik, durung mesti. Ada kalanya Anda mungkin yang datang di sini lebih hebat dan sempurna daripada saya. Nggih napa mboten? Leren sapa mboten? Apa wong nek mesti jubahan mesti wonge hebat? Engko gak golek sumbangan. Nggih napa mboten? Engko gak mubeng golek sumbangan. Lah ngeten to? Oke, wis. Berarti rene awake dhewe bismillah diniati golek oleh-oleh ngrungokne. Nek wis sampean kok mulih gawa oleh-oleh, baru ada komitmen yang muncul, ada niat yang kau tanamkan di dalam hati, nglakoni apa sing wis dadi oleh-oleh. Burun. Sapa muni insyaallah mau? Aku wong Jawa duduk wong Arab. Insyaallah kuwi ngambang ganjaran gak dosa gak. Nang dhuwur gak nang isor gak. Insyaallah ki 70% saiki gawe ngapusi wong. Nang nggonku ya engko insyaallah padahal gak. Salat Bu nggih, insyaallah wis yakin gak wis. Mengke dalu nderek selawatan nggih, insyaallah paling ya gak teko.
Insyaallah ki mau didadekne media apus-apus tok nek wong Jawa, nek iya nek ora. Iya nek wong Jawa iki wis niat ganjaran. Tapi nek insyaallah gak ana tulisane, Nduk. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Wis bismillah. Engko nek wis sampean mulih ana oleh-olehe dipraktekne nang omah nggih.